Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Azaria Sani Artanti saking kelas XE loro nomor absen 7. Ing video punika kula badhe ngriosi babagan cerita wayang Dewa Ruci. Dewa Ruci dikisahke Bima duweni sawung guru kanthi jeneng Resi Durna. Piyambakipun kersa gadah ngelmi ingkang langkung sempurna. Déning amargi menika piyambakipun kesah manggihi gurunipun Resi Durna. Lajeng Resi Durna ngutus Bima katur madosi toya tirta Pawitosari ing Redi Candradewaka. Bima bidhal tumuju panggenan-panggenan bebayani ingkang sampun katontekaken déning Durna. Ing Redi Candradewaka Bima manggihi uga nandhing mengsah kalibuta ya iku Rukmuka lan Rukmakala. Bima saged ngawunaken buta menika. Buta bubar dados Bathara Indra lan Bathara Bayu. Bathara Indra lan Bathara Bayu lajeng nehaken menawi tirta Pawitrasari boten wonten ing Redi punika. Bima dipunaken mantuk, lajeng mantuk uga sowan gurunipun. Saksampunge wangsul piyambakipun kepanggih wangsul kaliyan gurunipun. Sanesipun ngaken klentu, Resi Durna malah kedalih piyambake namung memuji Bima. Piyambakipun lajeng ngaturi Bima kesah teng seganten nan mulih nyaket toya gegesangan. Ing tepi seganten Bima dados ragu. Piyambakipun pitaken-taken napa piyambakipun sawung ngilangi ing seganten lebet. Bima tumunten ngayem-ayemi manahipun. Mandhap dhateng dasar seganten uga nyipratke toya. Ugi nyelem toya sak lebete. Konon wonten saekor naga saageng leben. Mubet Bima dumateng namu mangunya kemawon. Bima bingung lan dugi badhe enggal sedo. Nanging nalika piyambakipun sampun luwih uga boten saged mengsah. Piyambakipun keling uga enggal-enggal minakaken cakare ingkang muripaken cakar Pancanaga. Ditancepake teng badan naga ageng punika pecah. Dumugi rampung ing segantengan dipunpundi Bima manggihi kaliyan Dewa Pertiwi gadah nama Dewa Ruci. Dewa Ruci ngutus Bima katur lumebet teng kuping kiwa Dewa Ruci. Satunggal kengken ingkang mustahil. Nanging sacara ajaib kaleresan Bima saged mlebet dhateng kuping Dewa Ruci lan teng lebet Bima terciptalah donya ingkang wiyar sanget. Riyin-riyin Bima ngerti menawi tembungan Ruci saleresipun yaiku pemilonan piyambake ingkang mengetuk uga munculanipun amargi sampun mituruti pitedah gurunipun. Ing mrika Bima dipunajaraken babagan ilmi kesempurnaan ingkang dipun ajengaken. Bima rena sanget amargi nyegadaken menapa ingkang dipun ajengaken. Mekatene kisah cerita wayang Dewa Ruci ingkang nguripiaken kelintu setunggal criyos lelampahan Bima lebet madosi jatos piyambake.